balkoni. Hei cah, aku deke ya yang pertama mulai dongakno berhasil. Lah kurang ini kita, yo gampil aku. Ora bakal wedi aku mas yang jenengi Mumun. Aja Mumun, mimin wae minggat ndelok cangkemku sing imut-imut. Hehehe. Waktune Bali. Hei kae, Soneo wis tekan kene. Nobita, mau aku ketemu hantu, serem banget. Siap-siap giliranmu. Saiki giliranku wis ora sabar ndelok Nobita koden. Ki sentere. Oke. Yuhu, ayo ndang mlayu lanangan sejati aruk lewat. Aduh, kepiye iki ndasku kok gatel. Kae Jayan wis bali. Hah? Hei, Cah, kowe wong hati-hati yo, aku mau ketemu karo boyo putih. Iya, saiki giliranku ya. Bye-bye. Iya, dadah, semoga berhasil ya. Bariki giliranmu. Males lah. Berarti kue udah lanang. Enak wae sing ngomong. Kowe orang disunatnya Nobita. Ayo. Suka ngaget aku wae. Aku ora pingsan. Oh. A few moments later. Wih, ternyata saking nyenengke ya. Saiki giliranmu Nobita. Awas, ini opo nang dalan. Iki senteri dasar anak mama. Aku tuh anak mama, aku anak bapak. Gorene senteri. Malah juga ya Nobita sampai gemeteran ngono. Mangko nek nguyuh nang dalan piye? Cepet gorene. Bismillah, mudah-mudahan aku iso. Tapi tonggone kok aduh men yo, kaya arep munggah nang dhuwur langit. Untung wae aku nggawa jimat. Mudah-mudahan jimat iki gawe keberuntungan. Siji, papat, telu, loro. Kok isih adoh yo. Serem aja ndelok ngisor. Mangkone aku nglondong piye dadi lemper. Hehehe. Ayo Sunio. Oke. Kaya ngono ki nggo ngopo? Nggo weden-wedeni Nobita lah. Kowe wong iki hahat. Beteng tenan nang kene. Hehehe. Aduh, Mae. Saat njaluk pertolongan iki. Bim salah bim cukruku. Oh, balkoni. Kur genit dalanku dadi terang. Nek kaya ngene sambil merem wae tekan aku. Siap-siap Nobita, diluk meneh wis tekan kae. Iya, reti motoku wis tak plototi iki. Hehehe. Hah? Melayu. Bae. Dukung Emon TV dengan cara like, subscribe, dan tekan loncengnya.